Gas. Terus Nduk. Ngene Nduk, dadi sampean lek mirsani Lumantar TV kata. Iki pamane mic Nduk Sekar iki. Dadi posisi jangan di sini, lek nang kene nutupi tutuk agak ke bawah. Nah, ning ki adepe tetep nang tutuk, nek rada medhun men tutuk jenengan teng mriko ketinggal. Nah, ngoten bener. Ngene lek sik tak sampean iki ngene iki. Kowe lek Mbak Lucy nyekele. Mbak Lucy nyekele wis ngene ndek iki. Wis kewer-kewer ngono. Nggih, betul 100. Kok nyekel peteng luwe to, Nduk? Mboten iki ngene. Oh iya. Ya, bener-bener. Tak kira jari arep mutul ya. Ngono, kami soleh ben gak mlorot. Oh iya, mlorot rene sing gumun Nduk. Ah iya, kira apa-apa. Terus Lupa pisan. Kena pisan. Yen gampang luwe gampang. kok rekae kaya duwe gelungan cilik semono. Niku pesen apa? Mboten niki kula tumbas piyambak. Oh, tumbas piyambak. Nggih. Anggih duit jenengan piyambak. Mboten. Nganu duwite mama. Oh, Pakai mama. dijoli. Oh iya, mama sabian sego tumpang ya. Nggih, apik Nduk, kaya nek antene barang. Ayo, jos. Iki sunduk mentul. Oh iya, Dek, awak kleru terus to, Nduk. Suduk mentul. Iya. Ayo kleru terus, Nduk. Yen angel